Rokok sejati. Apa hukmu sejati? Aku arep matur karo kowe. Kowe arep matur piye? Saben-saben aku tansah kuciwa lan ora sarujuk karo pakar timu. Ojo tukar saiki kowe isih kaduningan wujuding sedmo. Rukun Islam kang limo puniki kapindakno Yeah.
tayo. Siap-siap to. Delang ya lah. Sagar wopo trowan Jawa tekeng jase. Jroning suka Yeah.